Gusti, niki wonten hukum yang sangat merugikan saya. Tolong jenengan sebagai Tuhan, Nabi ini jenengan kandhani hukum niku. Hukum niku kan ngerubah. Piye? Pangeran. Iku apike watas taki ilang. Lah perempuan saiki nak judes mbek sing lanang gak barokah. Mergo kondo mboke kondo dulure. Lah iki sing ra bener. Dhisik ora, tapi watas taki ilang. Jadi gak lapor sopo-sopo, lapor pangeran. Ya Allah, hukum ini tidak fair, itu merugikan saya. Tolong Nabi ini jenengan kandhani, kayak wahyu terkini. Nah hukum itu tidak seperti itu. Mohon Gusti, jenengan harus mendengar saya. Ya pangeran itu. Terus pangeran nurono ayat tu wallahu yasma'u tahawurakuma. Malah dimulai ayat qad sami Allah. Allah benar-benar mendeng. Jadi wong wedok nek ngomel, pangeran wae ngrespon. Pangeran wae ngrespon.